pamit aku tak kudange kanthi dandang gula sidasih Nimas sidasih Mas nek Mas manten kae gandrung kan piyaine cilik karo cilik nek awake dhewe iki ngebaki TV lho siji cilik siji gendok iki katut runtut tansah reruntungan ing sarina sakwengine Yuna Mas datane kinggang sarembet lamun ya aduh caketik hati monggo Mas yen cedak tansah mulat sida asih aku tak takon kalian Mas Puji ya nak ya. Mas badhe tawet menapa monggo Mas Puji salaman karo nganten si aku tak salaman sih ngucapkan selamat. Selamat Mas Manten. Alhamdulillah Mbak Manten telilik nyelencir kuning. Kowe iki padunan melu foto to Mas? Lencir kuning cilik ayu panjenengan cum kae cilik to Mas. Oh, lah sampeyan dinten menika dalu punika Mbak Menu. Nggih. Mas Puji iki paribasane etuk warisan sawah baku sepatok saking Pakde Padya. Kok iso Mas? Lah kok saged? Lah kok saged? Oh, isa lho, sawah baku sepatok kanggo sak lawase urip. Oh, ngono. Aku tak takon nggih Mas nggih. Nggih. Sawahe pun jenengan traktor dereng Mas. Dereng dibanyoni ya. Oh, masa wae wis diundang karo dibanyoni iki ya akeh lamun kaya. Mas, berarti tenane lho Mas. Oh, kaya ini. Pripun? Nembe 3-3 dereng dibanyoni lho. Ayo digolekne kran-kran sik. kaya kowe wae lho sampean iki kaya. Lah aku ya tak meling kalian Mas. Mas Manten kalian Mbak Manten nggih. Mas, besok sak mongso-mongsone kepepet to kados napa mawon, sawahmu aja mbok dol mongso ya Mas ya. Diopeni kanthi tekane pati paribasane ditresnani nggih Mas nggih. Diwene wiji sing becik, ben tukule becik, dados putra kang saleh-salehah bekti marang tiyang sepahipun. Amin. Amin. Yen ngandani nek jarik men. Awake dhewe uripe muntir. Ya Mas, aku ndongakne panjenengan muga-muga ndang rujuk ya Mas. Rujuk iki ngopo? Ketoke rada lemu apa wis rada apian ketoke? Ora apa-apa ya aku. Ya didol mangsan ya ora apa-apa nek kepepet kok ya. Sawahku dipaculi wong e. Sampean ki kurang akeh sebe berarti. Mulakne aja duwe bojo penyanyi. Ora, aku wis kapok. Nek duwe bojo penyanyi aja ayu-ayu kaya aku wae dadine tanggane ra nglirik. Alah, saiki penyanyi ki modal nggo senengan ngono wae wis. Aku ora lho. Wis ngono wae wis. Paling ragat 300 500 seneng kok ya. Oh ya Mas, amin. 20.000 ya eneke kok. Sari masone karo sak klosone. Monggo, lanjut nih. Pindho mimi lan min tuna hayo bareng Nimas
hana tepi wajib. Kok sampean lirak-lirik kok suwe. Aku ngelirik ora ngelirik sliramu kok. Lah ngapa, Mas? Aku ngelirik penganggonmu penyanyi ki yen laris. Wah, gelange gedhe, kalunge gedhe. Ning aku kok delalah kok roh kowe pas kliwon ndek minggu kliwon kae lho. Heeh. Kok kowe nang ngarep nggon Kliwonan? pasar Bekunan nggon pos polisi kae ngopo to? Iki ya colongan kok. Oh, nyelupke to? Ya. Mas, iki kira apa-apa, Mas? Kanca seniman iki iso dienggo urip 10 dina ngkas. Bar kuwi engko ya mbuh. Gaden yo. Mangga. Sito asepa Dawahe apa cahya mangga katur kagem teman-teman sekalian. Tetes sing tresna kemawon. Monggo saking wingking Mas Tumbel. Sapa wonge sing nandang uyo yo ayo Rasa tresna rinawangi nanging aku ra bisa duweni kadang wis dadi jambi setetes tresna kang Nang karo pamujiku ayu muga sliramu ora bakal lali nadyan windu tresnamu bakal tunggu iki kanca-kanca makarya kalian sosistem kok penak imen sone to, Cok? Esa Karya. Operatore doku-doku. Iya ya Mas. Ora dipenake ngono. Leng junjung Bagianku piring adek sisan. dhuwur men. Syutinge. Syutinge saking Purnama. Purnama. Yen pengin cetha tak sponsor ki Raketang Loji po 76 disiapke. Lah ngopo lho Mas? Ayo ora patek cetha aku dadak tekon syutinge Purnama manene lojine langsung tak sebutke Purnama syuting ngono. Iki aku kaya ngene iki prihatin kok. Prihatin ngopo lho Wong Mas? sakmene mbane piyai sakmene mbane tak Nggih. prihatinke mung siji. Apa? Bayare sithik dhewe resukune gedhe dhewe. Sing Sing ndi? gawa kabel. Kok iso Mas? Ah iki sekali kabele moncek. Wah, diujurke ngalor. Hehe, aja ya ora kesusu wi. Ya, tak ngomongne bosmu mek tundaki 20 ya. Mas. Tindak-tindak ngulon Lah iki ngono lho. penak apa resikone mau pegel pundake 80. Lah yen iki Piro? 40. Walah, lah kita bocah iki tau dadi juragan gitu. Aku tahu duwe syuting biyen nok syutingku ya Purnama. Syutingmu bentuke yang ngene iki. Heeh, padha. Tak kira nek HP. Omongne juragamu men tundaki ora usah merengat-merengut. Masalah utang bang plecitmu sesuk sing ngurusi aku ya. Alah, gayane. Tresna iki. Angkat sithik.
bakal tunggu. Mas Delok. Ya. Tamune ingkang hamengku gati akeh tenan ya, Mas. Ya alhamdulillah. Nggih. Wong ya bola-bali iki panjenenganipun Bapak Satiman Ibu Rumini iki Nggih. piyayine iki pemitran dasih sae. Anjir. Sergem jagong, Sergem entengan, jagong. Nggih. blapyak semana. Mula digawe wow, biuk Tamune langsung. kakah ya, Mas. Ya donga memuji muga-muga panjenengan Bapak Satiman Ibu Rumini nggih gadah hajat tasakuran. Nggih. Ora sah kakeh dongane. Rahayu wilujeng. Rahayu wilujeng. Ora sumbangan ndang kebak ngono wae. Cekap ngarep turah wingking ya, Alhamdulillah, Mas. saged Nggih. murakabi gawe sak liya-liyane. Amin. Halo. Tresna iki Kak Sintik. Iya, iya. Saya Ae, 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 ae. saya tampil masa Melusa. Watane kuwi ramai Najan aku omong ora duwe Teteh sing tresno, Matur suwun, setetes Mas. tresno iso gawe marme ati wong ayu.